Wis suwe ora ketemu kaya panggling rupane. Nanging ora panggling suarane. Apa bener iki putra tulunanku Raden Antasena kaya ngono? Iya, Po. Ponakane Wa Kresna sing saka dasaring samudra putuning Sang Hyang Baruna. Ya, apal. Bektiku tampang ngono ya. Ya Antasena bektimu kang kunjuk marang Punwa tak tampa kanthi becik pangestuning Punwa genten tampanana. Dawuh kapundi wae ndadekno kekuwataning Antasena. Kanjeng Woy Mandura ya kecapan aja tambah bektiku tampanana. Ya Antasena, nadyan kaya ngapa laku lan wujudmu ya panggah kesengsem aku barang kananmu kaya guyu aku ndelok tindakmu sing kaya ngono rasasat kaya kacang anu lanjarane wong anake Sena. Ya panggah tak tampa bektimu marang Punwa pangestuku tampanana Antasena. Ya wa matur nuwun pangestuning Wa Prabu Mandura ndadekno kekuwataning Raden Antasena. Antasena, ya wa. Tanpa gawe cecolok glancang sekebet layang pekabaran ora menehi werta. Menyang kraton Ndorowati sajak iki mau saka nggoning dasaring samudra. Apa saka wong tuamu lumajang, apa saka Kanjeng Wamu Sinuwun ing negara Ngamarta kaya mengkono. Amit sewu wa. Umpama aku crita rada dawa titik ngono kaya ngapa oleh apa gak ya wa. Paton sing mbok critakno iku mawa permana wigati tumraping Punwa kaya ora dadi apa. Waduh. Rika krungu kabar apa? Lho, krungu kabar apa? Mosok rika gak krasa wae. Cek. Kok mawa kok jodi aku gak krasa apa? Apa sing aku gak krasa ora? Lho mung sing tak rasakno ya apa wong gak krasa apa-apa wae. Ilang rasane wong iki rasane. Ngene lho. Critakno Antasena, rada dawa gak apa-apa Dik. Masih buyar jam 8 ya gak apa-apa, maidek ae. Amit sewu ya. Dadi Wa Bathara Kresna iku gak krungu apa-apa, gak ono firasat apa-apa, gak ono sing ngandani apa-apa. Mosok ujare Mbok Bakul sinambiwara sak dawa-dawaning kali isih kedawa. Ujare wong bakul nok pasar sambung sinambung nglakar dadi dawa tekan Ndorowati. Aku ora krungu apa-apa kok terus. Oh ya wis tak critakno. Ngene ya Muhammad saya. Wong negara Ngamarta dina iki susah atine. Putra-putra Pandhawa padha ruba penggalihe. Susahing Pandhawa rubaing Pandhawa apa? Susahing Pandhawa wae. Kacrita dina iki wis ana 8 dina Kanjeng Rama Werkudara iku linggar saka kasatriyan muntik tanpa ora ana sing weruh. Lah ana kedadian sing kaya ngono Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca, Golong Gilik padha ngupaya ana ndi panggonane Kanjeng Ramasena nanging tuna jungkat anggoning goleki ora bisa ngerteni papan panggonane. Ana sing salah wiji-wijining irawan
budal menyang gone klambi sireng. Wakne tuwek Semar ya ora roh ana ndi papan panggonane Kanjeng Rama Sena. Ana sing budal Adi Abinanyu budal menyang gone Sawu Jajar. Sowan ana ngarsane Eyang biasa. Ing kono ya ora ngerti ana ndi papan panggonane Kanjeng Rama. Lah eling-eling nglakon sing kaya mengkono wong anak iku ya mosok tinggal meneng ae. Wong Antasena ya anake Kanjeng Rama Sena. Aku gopoh ya mbeleng golek. Wetan pol notok menyang ngene mbelor kono. Takon tuwek-tuwekan wong mbelor kono ya garo. Mau wedul nang guwa kono. Tuwek-tuwekane wong guwa ya gak roh bapak ana ndi. Mau walor ngono nang gone sedayu kono. Pungkasane gak ana sing roh ana ndi papan dununge. Bapak iku ana ndi. Barang aku meneng ana prapatan lenger-lenger. Lho kaya-kaya pikiraku iku ana sing ngisik eling marang dulure bapak sing ana kraton Ndarawati Kanjeng Sri Nalendra Bathara Kresna. Lah mulane aku njok ana kene mau sak perlu aku kepingin takon bapak ana endi saiki ngono. Antasena? Iya, Wong. Padha kabeh ora ana sing weruh, padha kabeh ora ana sing bisa nyritakno. Yayi Werkudara ana ing ndi papan gununge. Yen ngono wong tuamu dina samengko kasengker dene jagat peteng dedet ora ana sing katon ana ndi papan gununge wong katuamu. Amit sewu ya wong. Teko kurene mang durung budal wis tak pikir, tak rangkep, tak wolak-walik. Mergo sing tak parani iki dudu manungsa sembrono, dudu manungsa biasa. Ratu ing Diwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna, Sri Wiji Nalendra Ratu Bathara Dewa Kres landhep bening landheping pamikir bening ngrang manungsa pandal maning Sanjang Suman paniki sing Bathara Wisna kang duwening kawicaksanan. Lah mula bener tekak rene wong kang nandhang kawicaksanan iku kena dijaluki pituduh. Mula anggonku gula wenteku nyara widekake ana ndi papan dununge Kanjeng Rama bener tekaku ana ing kraton Diwarawati. Antasena? Iya, Wong. Aku mau lak wis ngendika bapakmu wis sengker dene jagat peteng dedet lelimengan ora ana semerung besok. Lamun wis disengkakno nganggur, wong tuamu bakal ngetok karepe dhewe. Lah apa kira-kira kon takon kaya mengkono mau, apa bener ijen, apa bener dhewekan? Wong ngomong kok ora kok bolak-balik. Sik ta wong, aku kok kongkon malak-mari omongku gunemku kaya ngapa. Lah sak temene kon iku lak ya duduk manungsa biasa Antasena. Mbahmu wae dewa Sanjang Baruna. Iso uripno banyu, iso uripno darat. Ilatmu dobel, ilatmu ngepang, pratandha sliramu iku tedhak turuning Sanjang Naga Raja Basuki kang ana kayangan sak perkala. Yen ngono Antasena ya padha karo Kresna, ya duweni kawaskitan, ya duweni kalantipan, ya duweni panggraita kang lantip ing griya waskita ing semu, alusing panggraita leceting wicara. Kresna padha karo Antasena. Waduh, balik
Amit ya, Pak. Ngendika sing kaya mengkono iku, aku kurmangsani aku dhewe iku ya ora ketok. Bapak iku ana ndi? Aku ya ora ngerti kok. Lho, lak ngono padha. Dereng-dereng kan niku kaya nyacat wong. Wong dhewe ya gak ketok budine ngono. Iya ya, gak ketok. Anak buah bagir. Ngene. Antasena. Anak buah bagir kepikir. Ya aku ora janji. Ya aku ora nyanggupi. Nanging yen kedadian ana ing kraton Dewarawati iki wis padang jinglang saka ampak-ampak kang belenggu ana ing kraton Dewarawati, aku bisa nuduhna wong tuamu ana ndi papan panggonane. Setya agil ya, setali agil ya wa. Yen Wa Kresna iso tak padangno peteng jagating aku mbok dulungi. Ya, yen kon iso madangno ruwet rentenging kraton